Hei, Suminten. Neng kene iki ora ana sapa-sapa coba awake dhewe. Mau ki enek Den Mas Broto neng kene. Sing ana mung Mbok De Prawan Lapo, Mimin karo Apri. Iki mau ki aku wis ning mburi. Ya ora enek menungso blas kok. Gek sliramu gur ngimpi. Masa iya ngimpi? Sok-sok kewareken aku nek kewareken kae nglindur nek aku iki. Pikiranku kaya wara kok aku ngger kewareken iki kok. Mau ki tenan lho yu. Mbok sing mbok goleki iki sapa? Apa ta, Nduk? Mbok mau niku Den Mas Broto kita itu mriki lho. Oh, mboten enten. Mboten enten iki wong iki mboten enten kiai sanes to. Wah, ngipi mesti ki mau. Nggih to, lak yo ngipi tenan to. Ngipi to, Nduk. Ya wis ben wong jenenge arepe cara nek saiki mengiga ngono ki mengiga ngono ki. Iso ngipi ki lek. Karepe dhewe ki mau pikirane dalam. Saking senenge sing arep arepe duwe bojo karo Mas Den Mas Broto. Lah ya kuwi, aku ki mau ki ora Den Mas Broto ki ning kene wong kena yo wis apasian ro aku. Aku ki lho, ket ning kono nganti tekan kene tak saponi kabeh latare ki mau ya ora ketemu blas. Ya jenenge iki wong lagi kasmaran ngono kae lho. Lagi seneng-senenge. Oh kaya kowe seneng-senenge to ya. Ora main yo tau ngrasake yang-yangan kok ya. Aku dhisik mung dikirim layang pacar kuwi lho, ora adus 3 dina. Mung dikirimi layang. Apa meneh nang diwengku dening lho putra Dipati ora wis bebeki. Kaya ngono lho. Ngene Nduk, saiki ngene. Saiki kaya kowe, Apri, Mimin karo kowe iki ya. Wis bodho siap-siap apa urung? Kae mau sapi-sapine kamu wis bodho dibeleh apa urung? Wis kabeh ki mau nek sapine durung jek tak pakani karo tak kombar. Ya kan kok gendang ngomong karo sing tukang beleh. Terus iki klambi-klambimu wis mbok cobane apa urung to, Nduk? Iya. Nah, mau wis tak jikok kok penjahit. Lah ya Jikoke apa piye saiki? ya dicoba kene. Wong jenenge iki Sing tak payat mau ki mau ngarepe. Tak payat mau. duwe besan piyayi iki awak dhewe ya kudu sing lah ngono lho. Engko lak ya sing rawuh ki oke. Awak dadi sesuk kudu dandal sing ayu lho ten kowe ten. Ya kudu lah wong aku ki ya ora tau nyanding priya bagus ya aku kudu klambine sesuk sing apik. Ya kudu ngono. Sing penting aja nganti kewirangan. Lho, senajan to anak waro atau mbok nek nyandang kudu sing besus lho. Dadi coba apik-apik men ta. Iki ki ya apa iki lah. Iki sing jenenge dienggo tutup mangkok. Dadi bendone ora ketok. Wis mbok jipuki kabeh to Nduk ke penjahit. Apik-apike. Iya. Nah, kowe mesti ayu banget Nduk kowe. Iki lho tutup pirang. Iki ya patut iki. Iki nggo apike nggo awan kok bengi, Mbak? Iki sing dienggo awan wae. Iki sing dienggo awan. Nek kadang ya dienggo bengi to ya. Sing iki no Lek. Lho iki lho wong ki merajake adine kok ya ora mudeng. Lho sing iki sing nggo bengi sing ketok moncor-moncret lho iki. Moncar-moncar, Moncor-moncor iso iki. Mbok ki nek omongan Iso nah iki. Aku kan malam pertama ya ger nganggo sakmene ngono ki malah bojoku seneng banget ya. Ya gumun ya. Mbak Dek, Iki ya beda. Tak didoi. Apa? Enek piyayi sing ganteng. tenane? Iya. Mas Broto? Alah pokoknya Mas Broto wae lho dimirengke sik. tak goleke piyayine ning kene, piyayine. Sapa to Mbak Dik? Pak Tarsa meniku endi mau piyayine? Lah mbok diaturi tindak mriki ta Mbak Dek? Mbak Dik Prawan Lapo ayo dipapak. Lho wis ta. Aku kok isin lah, aku udah genah prawan-prawan iki. Jenenge prawan kok. Kang Mas Tarsa. Mbok diaturi tindak mriki ta Mbak Dek? Lah ya iki lho, lah yo ide-ide wong ke piyayi bagus kaya ngene kan ya tak kanthi. Nyuwun wireless. Pangapunten nggih, Pak. Nggih, kula niku milih sing santene kenthel. Lah wis cocok lho Mbak Dik. Monggo lah. Lah iki malah ije tamune wis rawuh. Iki sing lanang sing endi lho? Monggo pinarak mriki Pak, monggo. Ae lah. Iki dayoe nembe jenengan iki. Nggih mriki. Nggih mriki. Kowe iki lancang lho. Ki suwe ra tau kambon lanangan. Monggo Mbak Dek ki lho aturan lenggah. ngomong Ing desa Simangke 2 tahun ra ono tamu ya, Mbok. Iki Alhamdulillah Pak. bengi aku ngimpi apa ya? Lah Iki Kang Mas. Aku pekewo. Pegede-pegede. nggih mboten napa-napa pun santai mawon. Nyumbang mawon. Kersane mengke mboten didopekewo. Nyumbang. Waduh lah iki. Nggih, sugeng dalu Pak Robert.
Monggo Pak Tarsa panjenengan. Sugeng dalu Pak Bagus Elo, Pak Manto. Len iki wis Mas Joko. Terus Mas Jonet. Nggih, dan seterusnya. Komplit sing rawuh nggih Pak nggih. Komplit banget. Alhamdulillah. Aku nek kene kok terus sumuk to Pak niki Pak. Anu dicopot Napa dicopot mawon? Napa dicopot Kula kipasi, tapi kan kipasnya dereng ngeten mengeten gagange niku pripun? Ngeten. Niki kan Pak Bupati dalu menika mboten saged rawuh. Acarane 14 niki cengklonyang niki. Ya kok 14, dadi dalu 13. Oh, Nggih, titip salam kagem keluarga besar apa mau jenenge paguyuban apa? Yayasan Pendapat Budaya Indonesia. Ketuane lak kula to? Iki anu aki kula. Oh iya, dadi aku wakile nggih. Nggih kula bendahara. Nggih. Iki saka Klaten bareng kok dari iki. Komplit menika komplit Pak. saking Jogja, saking Jawa Timur. Iki Karanganyar kan duwe gawe. Nggih. Duwe gawe memperingati hari jadi ke 104. Oh, Iki wingi-wingi wayangan. Lah terus iki Pak Robert ketoprakan kok ngene iki. Kowe iki nek ora Pak Robert apa ya kersa ya. Kesenian menika ngrembaka kebanyakan Pak. Iya. Lah kok Pak Robert dipun aturi tindak pisan. Nggih. Terus tak gumuni Dados ngene. panjenengan ketua Nggih. menika Pak Pak Tarsa. menapa? Penasehat. Penasehat. Bendaharane tak aku mapak dhisik. Mbok menawa aku ku tanda tangan kok. Seksi penjemputan gitu. Iki seniman kondang dong lumpuh kabeh lho ndredeg malah niki kula niki. Pak Robert napa? Wah, nggih Pak Lah Ketua iki Dewan. iso yo malah Pak sedaya. Ketua Dewan, Pak Ketua Dewan. Nah. Nggih. Bar Pak Ketua Dewan Pak Manto kabeh gede-gede di pati rawuh iki. Ayo lek kowe sing lanang junjung kursi. Kok lanang piye to? Wedok. Palarno. Bener Bapak. Nggih. Nun sewu Pak Ketua. Gendeng Pak Ketua pun rawuh. Kula niku mboten kuat nyawang perwiyai niki. Pun ngenten mawon. Nggih titipan saka Pak Bupati. Matur nuwun sanget kula bendahara niku. Kula bendahara. Iki salaman. Mbok Dek iki piye to, Mbok? Iki. Tandane Mbak nuwun. Padahal kan bendahara tadi toh. Nggih. Ya bendahara kan nyekel duit lha iku dudu duit kok. Oh. Ya ngene ya. Nek ana duit saku bodho rakyat. Jenengan Bar kalih. Walah lha niki. Jenengan ngejak-ngejak kok terus ajeng lunga niku pripun? Kula niki mboten level niki lho arek. Mboten. Nek jenengan jelas kalah kali piye iki. Nggih ta. Nggih, dawuh dos pundi, Pak? Mengke sing megangi niku Mbak sinten iki? Mbak Wawin wanita yang nggak bisa dikawin. Iya. Nah, niku pun jenengan pun beda. Pun pertanyaane, DPRD arep ngeneke ketoprak anjing nopo? Asline niku lek ditenggon niku Pak. Tenggo-tenggo nggih niku. Insyaallah tahun ngajeng. Tahun ngajeng, Mbak. Alah suwe-suwe to nggih. Lah tahun ngajeng Januari pun tahun ngajeng. Januari Ketua DPRD badhe ketoprakan ugi. Ya Pak. Tanda tangan. Mas Kirun rawuh mriki iki sing digawe bapak terus aku sing ragati kok. Balik. Aku sing goleki Mas Kirun. Malah Sing ragati dikawasi. Bapak, ngono lho. Lah kula gin kan nyadong dawuh bapak niki. Niki ketoprak gak api-api kaya ngene kok permesake niki, Pak. Lah nggih. Mas apa geblok niki mulai. Lah, 2 tahun setengah ku merongos iki. Pun monggo Bapak. Nggih. Endi? Alah nggih ngeten to Pak Ketua nggih ndang karek mak nyoh ngono. Nek Mbak Wamin dhemen rong atau dijak. Prangguli kawontenan kados mekaten menika penyarosipun mongkok bombong utawi dos pundi ngoten lho. Kok Ya saja melu main seneng, ya. ya melu susah. Aku rung nggawa iki. Ngampel riyen. Ditransfer mboten napa-napa. Ngoten niku mboten kudu ning pokok, Pak. Apri kok tak transfer ya, Pri? Iya. Transfer santet. Santet lho. Suaramu ki wedok kok. Iya lali. Lali. Pejabat publik iku kudu wonten niku kok. Alah Pak Ketua. Lah nggih Pak Ketua. Mbak Dek, Mbak mboten sah diitung to, Pak. Dadak diitung barang marai pekewo. Kakean. Pun iki nggih panjer sok benten mawon Pak niki.
Nggih panjer wonten mawon, Pak. Mboten ngangge jijil ta, Pak? Ya nggih. Waduh, tak dengake sugih. Bendaharane kula. Nggih. Mengke nek nyetir matur nuwun sanget. Jenengan Pak kula Mbak Wami to, Pak? Mriki mbok menawa kok dadi lemu dadi manak ya. Pun ngoten mawon nggih. Lho lah mboten Pangandikan pilih. Jenengan ngaturi Pak Manto. Anggota DPRD. Pak Manto, lah. Ayo. Ayo Lek, ayo Lek. Ayo, Pak Manto tak mriki. Pak Manto, Pak Robert sekalian. Nah. Kali Pak Rebur. Yo. Monggo Bapak sekalian monggo. Dok kate sing dadi legone padaran lho ya menika. Monggo sekalian monggo. Bapak. Monggo. Monggo kalian Bapak Robert. Pak Manto semoga. Monggo Pak. Monggo Pak. Ayo katuran. Mangke kentut. Oh mangke kentut. Wis. Bawin. Nuwun sewu Bapak. Gandeng ingkang kagungan dalem kagungan kersa pun rawuh. Nuwun nyuwun pamit. Mohon. Panjenengan ingkang dalangi sinten ingkang badhe minggah menika. Lah nggih. Lah nggih, bar menika sinten malih ngaten. Dadi MC ngono. Nah, ngaten. Nggih. Modal Saestu Nggih. kula nderek bingah. Nggih. Menika kelompok napa menawa naminipun? Yayasan Pendapat budaya. Nggih, Yayasan Pendapat Budaya. Nggih. Menika wonten dalu menika wontenaken ketoprak. Ngaten sih. Menika saestu kula nderek bingah. Saestu nderek bingah amargi budaya wayang. Wayang sampun wonten ketoprak niki jaman cilik kula niku nonton TV niku dianti-anti. Ngantos seminggu gas jadwale ngenten niku wis Oke. critane mengikuti terus. Terus saben sore mesti nyetrum kaki nggih Pak. Nah, nyetrum kaki. Lah sak menika pamila menika saestu nderek bingah matur nuwun ugi sedaya peseni ketoprak ugi sedaya pengrawit sedaya paraga saestu kula nderek bingah sareng-sareng menika nguri-uri budaya mestinipun wonten ketoprak menika wonten sejarah ingkang pun aturaken dumateng para pemirsa. Sakmenika dalu menika wonten mriki diwontenaken ketoprak saged dipirsani live streaming sampai sak dunia men saged nonton iki. Iki saestu nderek bingah ugi ngaturaken ngayu bagya Hari Pahlawan ugi ngayu bagya ulang tahun hari jadi Kabupaten Karanganyar ingkang 700 sekawan. Mugi-mugi saestu pandemi menika segera berakhir. Sesuk nek wis berakhir sesuk deneke ketoprak terus. Beng sak kecamatan-kecamatan diubeng kan. Amin. Amin. Ngatur Bapak. Niki kan saking jaban rangkah niki sami rawuh niki. Nggih. Wong atase adoh-adoh koyo. Coba Mbak kowe matur Bapak, piye kira-kira nek Karanganyar babakan budaya? Ya. Gandeng kowe sesepuhnya. Lah kok terus calon-calon lho. Sinau saklomen jaban rangkah. Ning merangguli wilayah Karanganyar ingkang babagan kabudayaan menika maju. Liyane dorong itu pentas Karanganyar kok sampun lho. Lho rak luar biasa to. Ngantek kula le golek pangan ning kene. Ning Karanganyar kuwi teges kula menika rak ayo pemondi KTP Karanganyar ya masuk to ya. Nggih, ngaten mawon nggih. Nggih, Pak. Pun dilajengaken ketoprakipun sambil nika kathah sanget ingkang rawuh mugi-mugi nika Lah dados kowe usul Karanganyar asli mbok ganden masa ora ganden. Nggih, kula sing penting niku Iya. anu Pak. Niki pun beto kondoi Pak. Lah iya, Nggih. Oh nggih. Ngapunten Pak niki seniman senior kula Pak niki Pak. Alah panjenengan niku Nggih. sing bahkan piyai kagungan kersa tanggapan pikantuk izin ngoten mawon pun do urip Pak. lak nggih pun do sami jalan sedadan to. Sampun Niki menika teng alhamdulillah Karanganyar sampun. Engkang Matur kula nuwun napa nggih kula gatosaken persamuan sampun jalan. Nggih, alhamdulillah. Kabupaten-kabupaten kan
tesih dereng, tapi alhamdulillah karena dereng maksimal termasuk ngaten menika termasuk pergerakan ekonomi menika nggih. Nggih, urip-urip seniman Pak niki, Pak. Nggih, ngaten mawon. Pun dirajeng nggih. Nggih, niki ane pangapunten. Bendahanipun apa nggih kagem mboten niki? Oke. Ngaten lho, Pak. Sponsor utama lho menika. Matur nuwun ya Pak. Karena apa boten dipun kembali mriki. Enggak niku Pak Jonet. Lajeng Payanto. Oh, Pak. Wonten Pak Manto niku. Ini Pak Ketua Komisi B Provinsi Jawa Tengah. Monggo Pak Mento, kudu aku sing jemput nek no. Monggo Pak. Lah ngoten to ya. Dadi PI provinsi saiki kok pen banget saiki. Kula tilik lho niki kandel banget niku niki. Monggo klatur paring jauh, Pak. Niki lakone napa niki? Lakone Bapak Sumanto Karanganyar. Nggih, Bapak Sumanto nggih. Nek oleh saged kemawon lho. Ini kayak operasi. Pun pokoke carane supaya sampean ketoprake tak dadekke Patih Lugender. Patih Lugender. Kita kayak operasi Bapak. Toto Wicara. Oh nggih, nggih, Pak. Sendika wonten dawuh. Piye kabare Patih Lugender kahanan Projo ngendi Pak? Mojopahit menika. Mojopahit. Pengestu paduka, pamentanan ayem tentrem Bapak. Nggih namung kurang duit namung njenengan maringi mboten kula tolak. Matur nuwun Bapak. Kok njaluk duit dadi niki? Patihe niku terang-terangan iki. Iki terang-terangan niki kok. Iki kok mangsa waktune dintekke tarsa ngono kuwi. Dos pundi Bapak? Kinten-kinten Nggih mugi-mugi sedaya Mojopahit negara Mojopahit Pak, sampean kok mulek lho, Pak. Ampun mulek to Pak. Toto tentrem Kertara Harjo. Amin. matur nuwun. Wis ngono wae ya. Loh. Ampun ngoten to, Pak. Kira-kira hari ulang tahun DPRD niku Pak Bagus mengke napa ngoten to, Pak? Ah, nggih niki budaya. Ini menyangkut budaya yang adiluhung. Nah, monggo DPRD pun kula tinggali hari ulang tahun. Setiap tahun ini enten kegiatan hampir berbulan-bulan. Nggih, Nah, niku monggo diteruske. Kagem nguri-uri budaya enek wayang, toprak, ludruk. Nggih. Nah, niku ditanggapi wae Pak Bagus. Dadi rasa cetil-cetil dite dinggo warga Pak masyarakat. Bagus, Jenengan mireng kene iki lho, Pak. enten welingan. Mboten asal cetil-cetil. Jadi dianggarke wayangan. Niki bareng tahun tele-tele do remuk kabeh. Nggih, Pak Iki do niki. gadekke sawah, gadekke ali-ali. Malah dadi foto. Wah, harga diri kula itu lah. Nggih pun ngoten mawon selamat. Loh, ngoten mawon. Pri, Mas, pahlawan. aja nyuwun saweran lho. Ora kok Tak paling aja nyuwun saweran seniman kok aja tok dol murah. Ojo, wis ngono rasah to berarti. Lah nggih mboten. Ah, Ning lah, kedahipun Bapak nggih pekewuh, Pak. Iki pinter. Lah pri aja njaluk saweran ning nyuwuna tanggapan. Gede no ya. Oh, niki saene kantongku tak kabeh iki. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Selamat, mugi-mugi sukses. Nggih, Pak. Nggih. Niki cek anggota dewan iso akeh banget. Alah, nyanyi rombongan Pak. Enggak salah, naik wangi. Enggak, Pak. Alhamdulillahnya itu. Pak Yanto, Pak Jonet. Enggak, Pak. Anu Pak Joko. Ya Pak lan ndelik kabeh. Enggak, Pak. Tak tunjukke mukane monggo. Monggo akhir Karanganyar ki nek ora nyawer ki isin nih. Sinten malih Pak Tarzan? Kita pun nggih. Oh, sampun. Bapak sedaya. Matur nuwun. Sukses. Ya, pendapat Ya, sukses. Iya, amin matur. Dan ceritanya ada ya. Inggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget Pak Tarso.
bendahara. Ala bendahara rasang bubune jek kurang kae engko lah sesuk dienggo anu rame-rame lah ya. Oh, Sing penting ngene, Mbok, aja nganti nguci wani, senajan aja nganti. Ben-ben lho ya awet srawunge si Mbok. Klambine ketoke sing iki wae nek bengi. Sing bengi iki. Lah sing kok kira sing dinten. Iki wae ketoke nek bengi iki rada anu ki lho. Ora nggo sing abang iki, ya ora. Ora iki. Kok ndak kok tengu, Mbak? Kaya tengo. Karep kuwi sing iki dinggo daupe ngono lho, nduk dinggo pas neng ngono kae lho, pas dinggo temune nganggo iki lah. Mantene nganggo iki. Alah kowe kalung khusus sing nganggo apa-apa ra ya patut ta. Beda kaya kowe tak kalungan celurit apa-apa ya patut. Aku kaya baju renang kowe aku kewes kan. Kalungan usus buntu kok. Jan seneng banget aku sok ben ki tamune ki akeh. Tamune kena akeh. Wong pakmu ki srawunge ya kono-kono lho, Nduk. Iya. Ora kleru ketoke ketuane Sekar ki ya rawon lho, Mbak. Ya, Mas Joko. Lah kae lho. Matur nuwun Mas Joko. Sugeng rawuh. Aku seneng lah ngger kanca-kanca seniman iki nyawiji guyon lho kaya kesiram banyu sewendu lah. Iya. Engko nek sekarang acara dhewe nyengkuyung, pendapat nyengkuyung sesuk nggon aku duwe sinden ya nyengkuyung sambatan. Lho ngono ki penak banget. Lah iya pokoke saling dukung mendukung. Ning ngono. Wis mantep wis iki sing ngendi? Tak simpene. Iki wae tak siapke. Jare yo Apri rak sing iki. Sing awan. Pengine nganggo iki wae. Iki wae. Ya ora apa-apa engko tak anu ya. Lah bapak iki ning ndi to, Mbok? Alah pake lagi anu ki mau apa te ngurusi sapi karo ngurusi sawah kuwi lho ning kono kan ngerek ngarit pake mau. Apa ora bapak Pak Warok Siman kene iki apa ora ngecek rembug piye? Pak Siman. Desa Siman kene lho, bapak iki muni. Lah iya. Lah wong tuwek ya wis ben omongannya aja ngono kuwi ate pecotot. Ya wis ben. Karepe ngono ya. Iya, sik ngenteni bapakmu. Teko ki sik iki ketoke mau ki. Nata tanggon ki lho ditata sik. Ya iya. Ya kuwi lho seneng-seneng apa ora iki sik? Nata ya karo renang-renang ngono lho. Ya karo nembang-nembang lho. Dipeni-peni. Aku ya kudu iki lho nata-nata. Lah kowe iki ya mantan ki ora usah melu. Ora apa-apa saking seneng kok ndak kesel. Ki lho dirasani dawa umure. Pak Ne. Bapak. Lah ki lho anakmu bar dijali klambi iki lho, Pak. Pak, apa sing ndi Pak iki lho? Kan ben karo Pak anu Mas Broto iki lho. Apa sing ndi Pak? Wah. Sing ndi lho? Sing dipilih anakmu wedok sing iki lho, Pak Ne. Ki sing Kowe kuwi nganggo apa-apa ki apik. apik anake sapa lho kaya mbokane lho. Iya. Mbokmu mbiyen ra nganggo apa-apa tambah. Tambah Pak. Kene lho, Pak. Nah. Iki jane warok Seco Dharma apa kolor ijo to, Pri? Ya Seco Dharma kaya. Iki lho, Pak, apa nek warok iku kudu nganggo kaya ngene apa mau diganti apa ngono apa ra iso apa piye? Oh, iki sing jenenge ciri wanci ora iso. cirine warok ora iso ilang. Oh, Iki jenenge kolor sekti. kolor sekti. sektine ngendi to, Pak? Oh, iki disamplukno wong mlaku ngono ngetutno aku kok. Masak to? Eh, Aja sembrono mesti engko mbok samprukne karo wong wedok-wedok terus aku engko piye? nek wong wedok ngono karuane, wong lanang tak suwampluk buat ngono. Ngetutke. Aku mlaku ning ndi ditutne arep diantemi aku. Oh malah diantemi wis nek ora sampe. Pak lungguh Pak kok ndak kesel to Pak? Wong ya arep ndek gawe kok malah kok kesel-kesel loro ra sida ndek gawe. Aku ki senengku ra jamak. Piye, Pak? Seman kene iki tambah le rejo. Iya. Kok aku arep duwe gawe mantu. Geden. Den sisa. Apa-apa ditanggapke. Wis Ya wis. tak tanggap. Kabeh wis tak hubung kabeh tak parani. Pak, Desane Panjeni adipati kabeh. Ulem kuwi. Aja nganti lali. Lurah. Wis ketua Wis, sanggar-sanggar kuwi. Para punggawa kabeh. Go kabeh. Kuwi diundang kabeh. Iya wis bakal arep rawuh aja semelang Pak. Wis Kok cateringe kok kowe ya? Oh iya ta ya. Kayak Tukang masak. Pak, ditanggapke ngono lho Pak. Wes tak tanggapne. Iya. Tinggal Kowe pengen keterangan. ditanggapne apa, Sing nyumbang Nduk? iki keterangan ngono minimal nyumbang semene ngono aja ngantek tombo. Wong jenenge nyumbang ki lah ya sampean. Wong nyumbang lho ya. Nyumbang kuwi ya saikhlase. Saikhlase. Nek aku kuwi sing baku wong nyumbang kuwi. Piye ya Pak toh, Ne? Akeh ikhlas timbangane sithik ora ikhlas.
Ya kualik to. Piye to kuwi, Pak? Pak. Piye to gene? Sithik tur ikhlas. Iya, timbange. Timbang oke ora ikhlas. Ora. Lah iya timbang akeh. Ikhlas luwung sithik ora ikhlas. Pak, piye to wong sithik ora ikhlas? Kandhani malah Ya Pak. tegese nyumbange sing akeh ngono lho. Sandeku mbasa tuwek omongane muleke kaya entut. Pak, ning aku ra ki yo. nek karo mbokmu piye? Delok karo mbokmu ayu ndi? Ya kena ayu anake. Aku mbiyen yo ngene iki lho, Pakmu kan ya sampean dhewe ngerti to lho. Ora ning aku jane ndemben gumono, Pak. Piye? Simbok kok gelem karo bapak iki kok gak keri ngono lho. Oh lho. Lho sing marai tak gandrung iki ya iki kok sing runggut iki kok nduk. Piye to? Aku iki yo ngono kuwi senenge dadak biyak barang iki lho, Pak. Iki kur sing Arepe biyak ngendi? tekan ngono. Aku karo mbokmu iki mbiyen dadi manten ngono. Aku ra diapa-apake sing dolek-uleke me jenggot. Lho, kan pancen pentingane wong iki beda-beda. Ana sing seneng mergo rupane, ana sing seneng mergo gagahe, ana sing seneng mergo sereme lho. Lho, aku nek iki nek Pak niki. Wis lah aku kabeh seneng kok ya Allah. Aku anggere nyawang niki lho ya ampun lho. Tutupe gelas ki arep. Simbok ki lho. Saiki kanggo sesuk kuwi kowe kudu nyubya-nyubya para tamu. Ya, nggih. Oh, nyanyi. Nyanyi, nari apa wae niki mengke enten kok ya. Kabudayan sing ana desa Siman kene kabeh di desa Semantok kabeh. Pak, Wis Sukimin karo Panut. Apri karo Mimin. Mbok yo Sukimin karo Panut. Dadane iki bar magrib kok le ra Kowe Iki nek ning dalan iki lho, mlaku ditoke lanangan papat. Critakno. Ning wujude kirik kabeh. Lah iya to. Lah kok kaya aku ki ora ngerti cilikanmu. Oh, ngono lho Min. Kenale Sunan Lenget ya sampeyan ngono kok. Iya. Karo Joko, kowe nyanyi. Joko. Aku kok le diundang Joko iki lho. Lah niku Wawin. Lah iya, wong kowe iki sing ngomong yo aku. Kowe tak gawa saka Demak tekan kene iki ora tak tumpake keseran kok. Kelingan. Ayo nyanyi. Nyanyi apa mampir tari sik manut. Nah, untung ra jeblok. Nah, Yo. sikut ada pinang iki. Ayo nyanyi terus kowe. Pak Tembang apa? Ben ra ketok iki yo dibehani sik. Ya kon weteng ya ora anu teman. Kok lemu banget. Wong edan ana warok kae BH. Bakune sampean ora bakal kepirangan, babakan nggon catering wis dipasrahke, hiburan pasamuan ya wis dipasrahke, undangan kabeh kudu aja nganti sing cicir. Aja nganti cicir. Anu, campur sari. Nah, nganggo sangan paran. Ya. Nah. Sip wis pokoke iki ora enek sing nguciwani. Aku ki kepengen Pakmu aja ngisini-sini to ah. Pak, Iki kualik apa ora? Ya bener, ya ngene iki. Pak, pengen apa? Pak. Yo. Piye iki ya budak. Piye. Alah piye. Cucu anake wis mau budak. Ora ngono wong Pak iki lagi ngomongan. Aku ki saya tuwa ki pancen wong tuwa kuwi 5B ki mesti berkurang. Apa, Pak? Wong tuwa ki mesti budek. Nek wis swidak munggah. Buyuten. Ya. Heeh. Beser. Ayo nyanyi. Tubruk. Mbak De, bisa nyanyi bisu, nyanyi bareng. Ya, Pak. Ayo ya. Nyanyi.
Mbak. Ya ora ta wong ya jenenge seneng-seneng kok. Pripun, Pak? Mangapa kowe? Lah. Jerone iki ana becak. Wong wedok kuwi aja mbombo leh mangap. Lah pripun wong ya asline pun ngeten kok ya. Ning aku seneng. Weh, Wawin, Apri karo Sukimin. Injih, ki warung Seco Darmo. Ya Allah, aku seneng tenan. Pokoke sesuk 7 dina 7 bengi campur sari. 7 dina 7 kuwi wayangan. Kaya sing dingendikake bapak-bapak mau kabeh ditanggap. Oh, ditanggap kabeh. Ditangkap kabeh. Kaya regeng. Iki ya arep ana sing jenenge lengger. Heeh. Sesuk kuwi ya ditangkap lengger. Iya. Coba. Kaya ngapa ta lengger ki? Coba Digone rene. anu ke lho. Nah, lengger. Lengger. Hei.
sapa kowe? Jenenge Nyong Sopi. Oh lho. Sopi. Kok jenenge Sopi? Oh sing arep dibeleh kok ki lho, anu Pak. Sapi kae. Kuwi sapi. Lah iya menawa. Kok jenenge sapa? Ngapa? Walah masalah. Kaya pitik angkrem. Pripun ramane? Iya, jenenge sapa? Jenenge Nyong Chandra. Oh, Chandra. Kancane Mbak Suminten. Oh, sing latih suminten iki? Iya. Nang pendapa budaya. Oh iya. Iki kancane kula, Pak. Nek latihan ya karo adik-adik iki. Yo ngono kuwi lho. Sing bapak ki dadi gembira. Gembira. Iya. Gembira ya. Ana parok kok basine gembira. Saking senenge Saking lho. senenge ya Saking lho Le. Saking senenge ya Mbak. Dadi sanggar apa Pendapa. budaya. Nyata-nyata lamun Satria Yodipati. Ya. Lho kegiatan apa wae ngono Ya, lho. nyata lamun ada kegiatan nek. Nggih. Sijine urung mbok kenalke lho Pak. Oh iya Ya lah. kok lak ya Mary to Pakmu. Nyong ora ditakoni lah. Aku wis ngerti kok anake Sukira ta? Dene ngerti. Heeh. Ngerti Kang Endi? Hah? Ngertine Kang Endi? Lho, aku lah sering tuku cambah ning ngene. Oh, sering mampir ya. Oh iya. Siapa kok lah? Nggih, tepangaken jenenge Nyong Ade. Waduh. Oh, adeke Pak ADF. Solo ya. Plat nomor. Oh. Jenenge bocah saiki iki apik-apik ya. Ana Sepi. Ana Sopi. Chandra. Sofi kok Sofi. Sopi. Ana Sopi, Chandra, terus apa? Ade. Ora iki mbokmu ki ming ganden jenenge. Ala ngono ya mbok pek kok. Wah, lah aku ya seneng gandenmu. Andani kok. Saiki tak percaya to ki nek bocah-bocah desa kene Apik. Namane iki arepe ngomong meneh iki lho. Piye? Ramane nggih wis menceng karo mangap-mangap ramane. Iya. Wis ngos-ngosan. Ya. Ya wis kan leret dikit kan. Kowe duit jebuk dhewe. Siap. Heeh, ya. Kok ya piye iki kene lho Pak. Nggih kok ya. Nduk matur nuwun ya, Nduk. Ah, ya. Wis gayeng Nduk. Wis memang ya. Kali ayam tenan ki matur. Iya, pane nek joketane kaya ngene. Wis pokoke apa-apa ditanggap. Apa kok ditanggap? Lah iya ben ora. Jadilan barang Pak. Iya. Teten le dadi mantir sembodo. Lah piye wong ya aku ki arep rabi karo Mas Broto, anake Adipati lho putrane Adipati kok iki. Sesuk sampeyan rasa burung matur, rasa burung matun, rasa berubah-ubah dadi pisane Adipati. Wah. Kula aja ki sini-sini ya, Min. Kowe apri karo Iya. Ini Sesuk nek Kanjeng Adipati rawuh, isubya sedya tenan.